Supraba Anapa Sang Prabu sadurunge ana kedadian apa-apa ayo wong ayu tak banjinde tak banojong sareke kasur sutra tunda songo tak sebari kembang ojo dadak nganggo angkot sarta lelewa margake nguncupno tangan ngalungno gulung tetep kowe dadi poyonganku Supraba. Dhisik Kakang Prabu. Wah, edan. Iki ndak pas padake putraku Pringgondani kang sowan. Kulup Gatotkaca padha raharja pratamu Kaki Prabu. Lho nggih, Wa Dewi. Raharja pratanipun kang putra kula pun Gatotkaca sembah sungkem kula katur kunjuk Wa Dewi. Kulup Tetuka ya wis ndak tampa. Ora kliwat pangestuku tampan lolo Gatotkaca. Lho nggih, Wa Dewi. Kula tampi asta kula kalih kula pundi wonten mestaka mugi dados ajijaya. Kaki Prabu, sawise asat kringketmu sumeleh rasamu, mara enggal matur ana wigati apa nganti teka sumengko pengawak bojro sowanmu Kaki Prabu. Lho nggih, Wa Dewi. Sowan kula kajawi ngaturaken sungkem kunjuk Wa Dewi. Ingkang sakalangkung wigatos lho nggih kula dipun utus para pepunden Pandhawa ingkang nembe bangun candhi Saptawarga Wa Dewi. Putraku Tetuka sira diutus sapa to nggir? Ngaturi pirsa Wa Dewi. Marambah makaping anggenipun para pepunden Pandhawa ambangun candhi Saptawarga. Namung sauger tembok bandon sampun inggil teka pijer ambrol kemawon Wa Dewi. Pramila kathah tenaga ingkang pejah hawit katindhih banon ingkang rebah kala wau Wa Dewi.
Ya jagat Dewa Bathara jagat Wisnungkara. Ora nyono teka mesake temen para tenaga kang padha ketiwasan. Mongko para tenaga sing padha makarya mbangun candhi amung golek pangupa jiwa kanggo kulawargane. Yen nganti garwa lan anake sing padha ana ing omah krungu kalamunta sudarmane seda mindah kaya ngapa susahe tetuka. Lho nggih wa Dewi. Putraku Kaki Prabu Gatotkaca. Kula wonten dawuh wa Dewi. Sabanjure kepiye budidayane pepundhenmu Pandhawa Kaki Prabu? Lho nggih wa Dewi. Hawit saking dawuhipun ingkang eyang abiyasa boten badhe rancak pembangunan candhi menawi boten tinenggan jimat Kalimasada Pustaka Jambus. Ingkang menika wa Dewi, kula dipun utus Uwa Prabu Puntadewa ndikaaken nyuwun jimat Kalimasada kangge srana murih enggal kasembadan pembanguning candhi Saptawarga wa Dewi. Iya nggir Kaki Prabu. Yen to pancen kaya mangkono kang dadi keparenge para pepundhen Pandhawa. Ora liwat entenana ya nggir. Ndak pundhutake jimat Kalimasada ana gedhong Pustaka Praja Ngamarta iki Kaki Prabu. Lho nggih kula entosi wa Dewi. Kaki Prabu Gatotkaca. Nuwun wonten dawuh wa Dewi. Jimat Kalimasada wis ndak pundhut ana ing gedhong pusaka. Marah kene para ngarsa ya nggir. Kalimasada tumuli ndak cundhukake ing mestakamu ya Kaki Prabu. Sewu Kakang Mbok. Ana apa Sri Kandi? Kula mireng wonten tiyang grenang-greneng kados nembe sapa jagongan. Nanging sareng kula dumugi mriki mboten wonten sinten-sinten kajawi namung Kakang Mbok Drupadi piyambak. Sri Kandi, nuwun kula Kakang Mbok. Pancen iki mau mentas ana pamu kok Yayi. Ajeng dayohipun sinten? Putramu Pringgondani Kaki Prabu Gatotkaca. Ajeng mengku pigatos menapa dene anak kula Gatotkaca sowan mriki Kakang Mbok. Anakmu tetuka diutus para pepundhen Pandhawa mundhut Kalimasada Pustaka Jambus. Kangge menapa? Kanggo srana murih rancak oleh mbangun candhi Saptawarga. Ajeng menapa Kalimasada Pustaka Jambus sampun paduka paringaken dhateng Kang Putra Pringgondani Kakang Mbok. Ya wis Yayi, wong kuwi dawuh saka pundhen Pandhawa. Tobat. Kagiat risang kabeh rangu rinangkul kinempit dempit.
Ya jagat bendara. Kados pundi to Kakang Mbok? Dene paduka mboten ngentosi sowan kula rumiyin. Ing mangka para pepundhen sampun dawuh dhateng kula supados kula rumaksa negari Ngamarta saisinipun Kakang Mbok. Sri Kandi, kula Kakang Mbok, apa aku ora percaya kelawan putramu si Gatotkaca Yai? Menika mboten perkawis pitados napa mboten pitados? Ananging menika perkawis dejiban ingkang kula emban. Kakang Mbok, ana apa Yai? Menapa wonten sloga ingkang aneh-aneh tumrapipun anak kula Pringgondani Kakang Mbok? Sekawit pancen ora ana sloga sing aneh-aneh tumrap anakku Gatotkaca Yai. Nanging aku rada sujana. Sujana kados pundi? Ing ngatasé tetuka sowan ana ngarsaku tangane petangkrik. Karo meneh bareng tak kalungi pustaka Jamus Kalimasada. Tetuka banjur klepat tanpa pamit. Mongko putraku tetuka ora tau duwe sloga kang kaya mengkono. Batobat. Saya cetha Kang Mbok menawi tetuka ingkang sowan kala wau tetuka gadungan. Yayi Sri Kandi, nuwun kula. Mumpung durung adoh panyune Gatotkaca iki mau bujungeng ya Yayi. Parba wasesa ndak pasrahke Yayi Sri Kandi. Nuwun inggih nyuwun pamit Kang Mbok. Gatotkaca kaya nggih. Mandek dhisik Kaki Prabu. Iki sapa wani ngendhek lakuku? Tobat. Ana Gatotkaca kok ora basa karo mbokne cilik. Karo meneh Gatotkaca. Kok kowe ora tepung karo aku? Kowe kuwi Gatotkaca cap apa? Lho nggih Sang Dewi. Bawahanipun mlampah ing hawa benter. Lajeng kasoroting surya ngantos sulak mripat kula dados boten kados cetha kangge ningali Sang Dewi. Blas. Ing ngatasé bocah senem kok wis kaparek mripate. Aku iki waro Sri Kandi mbokmu cilik Gatotkaca. Nggih, Bibi. Nyuwun ngapunten Bibi. Menika Bibi kula waro Sri Kandi. Ngapunten Bibi, kula sulak kenging surya kula wau Bibi. Paduka menika Bibi kula garwanipun Paman Werkudara. Tobat. Saya cetha kalamun to kowe kuwi Gatotkaca gadungan. Mau mripatmu kang pangrak ora tepung karo aku. Saiki malah wis pikun pikiranmu. Apa ya ana Sri Kandi kok bojone Raden Werkudara? Apa kuat aku ngladeni karo bapakmu kae? Wong nggone bapakmu gedene semono. Lho. Werkudara menika bapakku lho. Ngene wae Gatotkaca, ora sabatak kaken rembug, tak jaluk Jamus Kalimasada. Yen nganti ora kok ulungake, kok tugel gulumu Gatotkaca. Weh, lah dalah konangan sapam wedok kemarep. Gatotkaca! Sifatku pengko ora bakal bisa metu negara Ngamarta iki parep. Lepas si Sartama kelakon tugel gulumu maling guna.
tobat. Ora lido ucare wong adeplok. Cipul ana maling aguna kang mimbo anakku lanang Gatotkaca. Bocah ayu, kowe ngekuwa sapa? Ayu-ayu kok dadi maling apa ora ana gawean liyane? Hanono ya Sri Kandi. Aku kadang yen Prabu Bumilaka jenengku Mustaka Weni. Mengko arep apa kowe nyidra Kalimasada Pustaka Jamus? Sumurupa Sri Kandi. Aku lan kakangku Bumilaka ora trima sedane Prabu Niwata Kawaca. Prabu Niwata Kawaca kuwi sapa? Prabu Niwata Kawaca kuwi sudarmane Kakang Prabu Bumilaka kang mati nalika semana dipateni dene panengah Pandhawa Raden Janaka ya dipateni marang bojomu kuwi. Ya kanthi aku nggawa Kalimasada iki persasat aku bisa nyekel pati uripe Pandhawa. Balekno Mustaka Weni. Penak tenan wuwusmu. Wis tak rewangi rekoso kok kon balekake. Kowe gelem balekake apa ora? Aku bakal balekake Pustaka Jamus. Kalamun to dijoli marang sirahe para Pandhawa luwih-luwih dijoli marang sirahe bojomu si Janaka. Bumi goncang kanjing langit kelap-kelapan. Lir kencang risang sang maweh gandrung. Babu.
Kakang Semar iki kula Ndara Putri Wara Srikandi. Kakang Semar nganti bocah nom bagus. Banjur kok kon nyembah marang aku. Bocah bagus iki sapa, Kakang Semar? Menika putramu Ndara. Tobat. Kakang Semar kaya aja beda marang rasaku. Loro atiku to Kakang. Aku rumangsani kok Kakang. Kalamun to aku wanita kang ora sampurna. Nyatane garwane Pangeran Harjuna mung aku dhewe sing ora duweni putra. Kakang Semar kowe gawe loroku Kakang. Wong nyatane iki ya anake Ndara Janaka. Nuwun sewu Ndara Putri. Kakang Semar napa? Menika putra Ndara Janaka. Putra ndaramu Janaka. Nuwun inggih. Niki putranipun Ndara Janaka, mijil saking pertapan Ndeder Penyu, patutan kaliyan Endang Priyastuti. Priyastuti niku putranipun Begawan Purnama Jati. Dados lare bagus ingkang kula larapaken Ndara Putri niki. Putranipun Ndara Janaka naminipun Bambang Priyambada Ndara. Tobat. Anakku nggih Priyambada, aku ibumu yo nggih. Inggih Ibu. Sungkem kula mugi kunjuk. Iya ya tak tampa yo nggih. Iki putra Pangeran Harjuna patutan karo Endang Priyastuti ya Kakang Semar. Inggih Ndara. Priyambada Wonten dawuh Ibu. arep ning endi nggih? Kula badhe sowan Kanjeng Rama Harjuna. Badhe sungkem dhateng Kanjeng Rama Ibu. Iya ya nggih. Kowe ngabekti marang Sudarmamu. Nanging Priyambada Wonten menapa Ibu? ora gampang aku dadi anak Pangeran Harjuna lho Priyambada. Liripun kados pundi Kanjeng Ibu? Ngerti ya nggih. Ngamarta klebon maling aguna kang wis ndusta Jambus Kalimasada. Malinge wadon jenenge Mustaka Weni. Kan mangkono Priyambada. Lamun sira bisa ngrebut Kalimasada saka tangane Mustaka Weni. Lho, Kakang Semar, Kula ning endi bendaramu iki mau? ical. Lho, lah kok ilang? Lunga tanpa pamit. Ana endi? Lah niki Ndara. Niki ciri putra Madukara niki ngaten niki. Sedaya putra Madukara, sedaya putra Pandhawa niku yen nenten gawe parigawe ora sadadak diperintah, mesti terus klepat kumandang gawe. Mila kula suwun paduka namung jurung pamuji mawon. Mugi-mugi Kang Putra Priyambada kasembadan ngupadi Jambus Kalimasada Den. Petro, Kula wonten dawuh, apa ndaramu wis ngerti malinge bocah ngendi? inggih dereng. Lawang Ndara Putri dereng paring dawuh. Tututana Petro, kandhanana. Terus pundi? Malinge jenenge Mustaka Weni. Mustaka Weni kuwi adine Prabu Bumiloka saka Praja Imantaka. Lha niki sedika ngestaken dawuh Ndara.
Nyuwun sewu, Ndara. Apa Petro? Ndara badhe tindak pundi? Arep goleki maling Aguna kang wis wani nyidra Jamus Kalima Sada. Jenenge Mustaka Weni. Tan pundi? Durung ngerti nggone Petro. Lah, ngene iki. Jenengan iku senengane kesusu kok. Lah wong dereng ngerti kok digoleki niku pripun niku? Lah sing goblok kuwi jan kowe kok, Tru. Goblok piye? Wis bener, Ndara, arep goleki mergo durung ngerti nggone. Yen wis ngerti nggone kuwi jenenge ora goleki, kuwi jenenge marani ya, Tru. Goblok. Oh iya. Yen wis ngerti nggone iki jenenge marani ya, Gong. Lah iya ta. Ning ngaten, Gus. Petruk piye? Ancer-anceripun sampun pirsa napa dereng? Durung. Lah niki ngaten. Niki wau Ndara Srikandi paring dawuh. Mestaka Weni menika adinipun Prabu Bumiloka. Bumiloka menika ratu saking Ima Imantaka. Pun pirsa? Durung. Lah pripun iki? Dereng pengalaman nggih durung pirsa. Apa kowe ya wis ngerti, Widro? Jane kula niku ngerti. Ning lali kula nggone. Ya gampang ta, Tru. Wong saiki wis ana Google. Tekok karo Mbah Google. Lambemu wayang kok nganggo Google. Wayang modern kok. Kula jane lampanganipun Prabu Bumiloka nggih ngertos lho, Gus. Ngerti piye, Petro? Bumiloka menika putranipun Prabu Niwata Kawaca. Prabu Niwata Kawaca riyin dipun pejahi dhateng keng Rama Ndara Janaka ingkang nalika semanten dados rayaning dewa. Lah Ndara Janaka nalika semanten menika dados begawan namanipun Begawan Ciptawening. Lah wonten ing Kayuwangan Junggring Saloka menika geger. Sebab wonten Ratu Buta Ima Imantaka jejulukipun Prabu Niwata Kawaca kepengin ngayonaken widodari ingkang dipun suwun Bathari Supraba. Menawi Bathari Supraba mboten dipun paringaken, Kayuwangan Junggring Saloka badhe dipun damel sungsang bawana balik. Lah cekake Prabu Niwata Kawaca saged ngrusak Kayuwangan para dewa kawon. Gandeng para dewa kawon nyeraya dhateng kang Rama Ndara Janaka niku. Sareng Ndara Janaka tumandang, Ndara Janaka saged nyirnakaken Prabu Niwata Kawaca. Sabab saderengipun dipun krenah Prabu Niwata Kawaca supados mbocoraken menapa ingkang dados pengapesanipun. Lah nembe sih sinisian kelawan Dewi Supraba kawedya ingkang dados wadinipun Prabu Niwata Kawaca. Piyambakipun ngaturaken Prabu Niwata Kawaca saged digdaya karana kagungan aji gineng ingkang mapan wonten ing cethak. Mila nalika Prabu Niwata Kawaca ngumujeng guyu lakak-lakak ngantos lambene ombo sak baya niku, Ndara Janaka kanthi amping-ampingan kori nglepasaken Pasopati. Pas wonten taksunipun wonten ing tetakipun saengga dadilan patine Prabu Niwata Kawaca. Lah saniki putranipun Prabu Bumiloka kepengin mlebur lara centang maos lara wirang. Mengkono Widro. Inggih, Den. Yen ngono aku terna ana ing negara Ima Imantaka. Ya aturi kula lali kok. Kula lali ngene. Wis ngomong dawa-dawa nganti mumpluk kaya sabun. Ning ngomong lali dadak cerita dawa-dawa terus. Lah niki pripun, Den?
Wong nyatanipun kula nggih lali tenan kok. Wis, aja kuwatir Petruk. Aku tetep bakal budidaya ngupadi Dewi Mustaweni supaya enggal kasembatan nggonku bisa nyekel maling Aguna. Aku bakal ngatur Yang Perempuan Purnama Jati, Petruk.